Selamat malam Mbak Rani. Selamat pagi, Bos. Ini gelap loh, lampunya nyala loh. Selamat malam. Malam itu. Selamat malam Mbak Rani. Selamat malam. Sampean Yes. masak apa? Masak sayur asem. Sayur asem. Yes. Sayur asem guys semuanya. Yang mau hadir datang. Monggo. Masaknya Mbak Rani ini akan membuat sampean terkewer-kewer. Sambal bawang. Nah, kok sambal bawang sih? Ya. Sambal wake lho nang dhuwur iku. Orang sama masak sambal. Tapi lomboknya aten rusak kok daripada gak dimasak. Gawe lah. Jadi, fresh. Kita masak sayur asem, silakan semuanya hadir datang. Yang mau hadir, yang mau curhat, nggak usah pakai nangis. Nah, piye? Sapa mang curhat nangis? Curhat nangis, Hongkong kok nggonmu nangis, nggonmu dadi preman, Bro. Hongkong bukan untuk tempat untuk nangis menangis, ya. untuk Berjuang. berjuang. Menangkap jin. Menangkap jin tuyul. Loh iya bener gak? Iya. Loh iya apa ora? Iya. Kowe rene apa ora yang golek jin? Iya. Nah, Jin. Nah, di sini itu tempatnya Jin, menangkap ya, jin ya. Kalau kita nangisan, jinnya jadi nggak ketangkap. Jinnya kabur. Malah ngiwi-ngiwi jinnya. Nah, buat teman-teman semuanya, ini Mbak Rani menangkap jin berapa puluh tahun Mbak sudah? 13. Berapa? 13. 13 Hampir 13 tahun. Iya. Itu ya nang Hongkong apa? Kedaluarsa. Males mulai. Males. Nang Indonesia kakek tikus. Nggak ada jinnya ya? Kayak jin. Nah, di Indonesia Siapa tidak ada aja jinnya, menjadi teman-teman. Tikus. Ternyata jinnya lebih banyak di Hongkong Di ya. Hongkong, iya. Anda akhirnya tidak mau pulang. Nangis piye emang lapor nangis? Kenapa nangis mau? Tadi ada yang nangis-nangis, Kok teman-teman. nangis? Wah, wis nang Hongkong ki wis nangis-nangis ngalem-ngalem ki wis gak enek. Ngono kuwi. Nah, terus Kecuali atimu wis gak pen wis gak enek nggone kuwi nangis mari ngono kuatone. Ngono. nangis kuaton nangis piye siran karepmu iki sakjane? Ayo nek wis kan wong wedok kan ngono harus ditokne dhisik. Nangis ngono. Engko nek wis nangis Lah awakmu kan ya nangis ngono lho biasane. kuat. Lah kon saiki maune nangis-nangis dadi kuat to. Kan nek wis ora muat tokno. Oh. Nek wis ditokno ya kuat neh. Oh, kowe nangismu gara-gara apa wingi anak ya? Yo kuwi lah. Anak ya? Wis gak usah ngomong nih. Lho wong iki ya anak kok. Obatno anake mangane duit entek. Anake nyapa? Anake mboloro. Oh. Lho nek anake loro terus nang kene kerjane bermasalah. Kamu gak terminit badang? Lah iya. Makane tak umbah mbek aku. Lho, kuwi jenenge ora berjuang nggo anak, jeneng wae egomu dhewe. Biyen aku anakku dikapak-kapakne nang majikan iki aku manut ae. Sekaline aku isih Demi anak. Iya no. Isih aku isih iso mampu menahan iku tak tahan. Lah saiki selagi aku isih mangan. Lah saiki anakmu memperlakukanmu yang beda. Jadine mumet. Saiki enggak mumet saiki. Soale kewajibane wis ora sepenuhe nang aku wis beres. Dadi saiki wis tak pikir. Di HP Kufuyan. Saiki pikirane aku dianggap alhamdulillah dianggap wong liya ya syukuri ae ngono syukuri ae. Trae wong. Apa kuwi Mbak Rani to? Iya Mbak, ya sapa kuwi? Rindu. Windu, kowe iki lali arek aku ta rene oh. Gas pisan, gas. Windu rene Win. Kowe Man. iki tak terne medikal sik eling ra Win. Oh, diterno medikal loh. Ayo diajar kowe karo Rani ayo. Rene tak ajar ya Win. Oh, Rene ajar sayur asem kowe. Kan Rene. Gaya golek duit dek. Golek duit. Aja golek duit ae to Win, temoni aku lho. Aku merindumu Ji Win. Golek izin. Jine Hongkongnya apa gurih sih kan kok. Oh, enak pokoknya. Mbuh ya, kayane susah untuk melepaskannya. Waduh bosomu iki. Susah sekali aku untuk melepaskanmu, wahai jin. Ngono ya. Iya. Susah ya? Susah lah. Belum sanggup aku melepasmu.
Belum sanggup ya. Belum. Sampai kapan nanti? Yes. Kok jerimu mang sampai tuwek ra ngreken ngono ya? Ya sampai piye ya, Lek? Sampai rapayu sampai majikan nongkong moh. Iya. Sampai wong kene iki wis omsen Thailand. Ora enek wong Hongkong sing ngono. Ora enek ya omong Ora Indonesia tok ya. enek. Berarti aku Oh, selawase, Yane guys. wong Yane Ngerti, CC guys. the best kok. Lah iya. Lah kowe sampai tuwek mewek-mewek nang kene ya iso. Iya. Sampai kowe butuh ngene, wong sampai wong sing lara kanker ditambakno karo majikane. Lah iya. Hah? Aku karek mati nih. Iya. Akeh kok sing winginane Dadi kae. mulai wis mati ae. Karek mendem ae, yes. Lho, Ngono kan wong- penak, wong keluarga kanker lho jek ditambakno. Iya kuwi nang rumah sakit Elizabeth ene. Mbak majikane ditambakno lho, buka sangar aja nih Cece. Lah iya. Kowe Yane Cece apa Filipen? Enek. Apa Bangladesh? Filipen. Bangladesh warek guang. Wong sing saiki golek-golek Bangladesh iku sing pinter tak omongi. Nek duwite mrotol ya Baru. garapen. Nek gak enek duite. Lek duitmu sing mrotol kuwi ya kowe goblok. Wes, Kere kowe balik. Akeh sing ngono kuwi arek Indonesia. Ngeri. Arek Indonesia Filipina akeh. Sing diporoti. Lah aku duwite ra metu ya eman-eman lah bawukku. Mana-mana apa? Ya eman bawukku, guys. Wah, pelanggaran nih copyright. Gak rawat ngono heran. Aseme nang endi yo? Dadi wis Sing terakan ya awakmu kok. Ayo, awakmu barang gara-gara wong awakmu awak nang ndi awak. wong enek sing ganteng-ganteng lanang loro nombok partemi. Lah ganteng rupane duwite ra duwe gah. Lu sih mbok partemi lu ngekek awakmu duit. Gak gelem mbok kelon. Partem kan kerja kae ra doyan wok. Doyan wok kae ra doyan. Mosok ora mbok pancing-pancing diri-diri ngono gak. Ya ora wong aku niate kerja kok, ora niate wok. Lu kan ganteng-ganteng kan? Ganteng ae kan ganteng dhek respek aku ya luwih respek lah. Oh. Ngono, gak mbok takoki apa kowe kok gak seneng wong wedok. Jawabane bukan sih. Wah, ngono ya. Iya wong kene, elek ya. Lho duduk wong kene ngono kok iku. Ya ra wong kene tapi kan wong bule barang karo wong kene jam. Jam tuh. Gak ngreken ya. Gak ngurusi wong. Gak. Dirimu. Apa meneh dirimu. Iya. Gak diurusi. Kowe partem-partem ae ora usah rame ngono ya. Iyalah. Iki mengko parten. Part-time lah. Poh. Sugih ngono. Ya muga-muga tongane ya. Lho aku Kendang ket sugih biyen ya. ndongakno, kapan aku gak ndongakno kowe? Kan dongamu ora ndongakne aku sugih. Ndongakno apa? Ya ora ero dongamu apa, Bro? Lho kok iso lho. Aku itu apa yang tidak mendukung Anda? Apa yang tidak mendukung Anda? Ya ndokong kabeh sih. Lah iya Tapi kok, dungane kuwi apa didongakne tenan apa ora? kok iso lho. Wong aku ya mendukung untuk mendapatkan bapak saya. Untuk menikah dengan bapak saya lho. Kurang penak piye karo aku, ha? Hah, dukunganmu iki aneh. Ndut, omongi bapakku lho wong apik. Sopo sih? Bapakku lho wong setia. Sampai ibuku meninggal, dia belum menikah. Lho. Nunggu Rani. Gak lah. Tak. Gak nunggu Rani, wong Rani gak gelem kok. Kaya apa ngenteni wong gak gelem. Alah bapakmu ya ora ngerti aku. Lho jere sapa tak duduhi wis ana. Mosok. Heeh. Ya kan ra arti sesuk Jirene. judulnya kan Rira Wah, ya, Pak. Pak Gio. Iki jek Lagi tak kenomen. pelet. Langsung ngomong jek kenomen iki jere. Masa sih aku kenamen? Ngomong ngono lho wonge. Masa sih? Oh ini mari tak transfer wonge. Wah, dikongkon bojoku kon transfer, tak transfer ambek aku, ambek bapakku. Transferan bapakmu. Sik tak pelet coklat sik Pak Gio. Ora doyan, bapakku ora doyan coklat. Lah piye to? Doyane sambel bawang padha karo anake. Masa? Ya Pak Gio tak pelet sambel bawang kowe.
Sampean dipelet sambel bawang. Ora mempan pelete. Karo keluargaku ora mempan pelete. Ora manjur. Soalnya sempake sering diwalik-walik. Emang iya. Awakmu nek arepe dipelet wong sempakmu wali enak mendem. Lah makanya ngerti sing arep pelet copo. Lho kan persiapan. Oke, jadi nggak boleh nangis-nangis ya teman-teman Ya nggak boleh lah. di Hongkong ya. Nangis boleh saat pengen bapak ngetokne unek-unek nangis gak apa-apa. Mari ngono kuat to nang Hongkong yo tunggane wong menye-menye. Ini ngomong ngene, engko ngomong ngono. Paling tujuannya nomor 1 ku duit. Nang Hongkong kuwi jin. Nah. Piye jin iku nyamperi awake dhewe ngono. Apa meneh ndek tanggungan anak loro. Mikir kerja nang kene digentak majikan sithik wae wis aku metu ae gak kerja aku. Gak kerja aku, hatiku lara. Alah. Gak kanggo. Eh, Sebuah bro. sakanggo zamane aku mbiyen walah. Kerja ngantek jam jam 10, jam 09.00 ngantek jam 3 isuk. Turu ngantek jam 09.00 ngono dilaporne ejen. Terus Gak sida tanda tangan aku ora sida anu pisane wis medhun ora sida mlebu rono aku. Sing taiheng kaya lek ya. Gelem aku. Wis ngono mangan ngantek mutah-mutah arep keracunan aku nang keracunan nang. Kae. racunan apa? Panganan wingi dipanasi kan akhirnya aku mangan karena wis mungkin karena aku mangane telat juga kan kuwi. Kuwi mari baru oleh majikan kuwi oleh majikan nang Wahaspak. Oh, ngono ya. Berarti sudah sangat Pengalaman pahitnya beran. Pengalaman pahite iku nang kene di tahun niku. Iya. Majikan sampean ngerti ra, aku balik majikan ngono kuwi wis anu sendal iku jikokne iku dikekne majikan kon digawe cahaya dadai, cahaya sing sak sendal dikekno lho. saiki? Biyen Nek saiki gak? enek enggak cah saiki diperlakukan seperti itu. Ya kan? No, aku Enek ero. gak? Gak ero. Gak enek sing duwe cerita seperti itu. Ngono Wis ya. paling diomong Nikem John ngono wis sakit hati. Biyen aku diarani barang-barang. Biyen apa nah cah saiki urung ngerti sing akan Taiwan iku. Akeh sing padha ngeluh-ngeluh iku ex Taiwan iku. Nang Lohaspak nang Taipo kuwi akeh sing padha ngeluh ngono, nang aku tak mengi, ya sampean iki ora aja ngono, tak kuwati ngene-ngene. Akhire do bertahan, malah kae tambah kontrak sing anuku. Sing Ngono ya? lantai 32 iku malah tambah kontrak deh. Maune awal-awal deh Taiwan nang kene aku nggak tahan sama majikanku seperti ini. Majikanmu gimana? Ya takon halah majikanmu murung sepiro tak omongi. Ngono ya. Mari ngono dhek manut ya saiki malah tambah kontrak. Adaptasi ku memang iya setahun, 3 bulan sampai setahun iku adaptasi ya ngono. Mari ngono wis 4 bulan ya dhek majikanku sekarang baik, makanan dikasih, mau libur dikasih duit. Lah, enak toh? Semua itu butuh proses. Malah saiki tambah arek. Aku malah karo majikanku turune ambek majikanku. Majikanmu double kok. Double serep. Plus majikan. Plus ya. Iya, plus. Majikan plus. Aku ya pengen deh plus jan. Ya. Ya. Plus. Lah sini kuwi iki jek seneng karo wong lanang apa ora sih? Yo seneng, kok ora seneng ki lho enek ta. Wong Hongkong seneng gak? Terus terang ora aku. Ora. Ora seneng karo wong Hongkong. Lah iki lho nang Hongkong ki ora seneng karo wong Hongkong. Ora maksudnya nggo kuwi kelon. Heeh. Kok ya kudu Apa? kelon. Wong Hongkong ya gede-gede ya panganane daging kok. Mosok? Oh, mosok manuke cilik wong Hongkong. Hah? Hah? Di Ane tahu kok ngerti arepe dilebokne terus ngalih kok. lho. Kok iso lho?
Lek. Lek. Kowe nggak teli ya. Berarti kowe gak seneng. Lah terus dadi wong kene nek kowe ora seneng karo wong Hongkong terus piye, Jal? Lek. Jombo kuwi masalahe. Nah. Kowe tuwek nang kene Nek saiki gak apa-apa paling saiki. saiki mulai gak apa-apa. Cilik-cilik ritek lah ngono. Gak apa-apa lah. Nek iso sing ora menyat. Nek iso apa? Sing ora menyat. Sing ora menyat. Iya. Iki arep gawe sambal bawang ae ya, ben enak ya. Wis akeh terasi ya. Digoreng, Heeh. sambal mateng. Iya, tapi dikae di bawang ae aja kei terasi. Jam piro iki, Bro? Aku selak marani pacarku. Oh, sik jam 11. Urung enek. Lah, gurung mijeti sik kok. Iya sih. Lah ya sik tangan jaya sambel to. Jadi Lomboke digoreng ae ya. Jadi teman-teman, hei Fuyan, live-mu iki lho gak kok delok ta? Disopoi, kowe iki live kok dijarno, ora dijak omong. Kok iso lho. Iso lho. Mbak, sayur asemnya udah matang. Semuanya silakan datang ya. Sayur asemnya sudah matang. Silahkan datang. Mbak siapa aja ini? Mbak Siti Maisaro, lo Mbak Ririn, Mbak Sevlog, Mbak Rindu, Mbak Rindu, Mbak Windu. Mbak Sevlog, Mbak Ririn, Mbak Windu, Mbak Windu rene, Mbak. Mbak Siti Maisaro. Kok apal iku aku? Kok Mbak Windu Mikir tahu apa to itu nak aku? Rani lho kok nak Rani sehingga jadi kurus tinggal tulang. Siapa kuwi? Mak Rani. Mak Rani siapa? Windu. Jare mbahku kon nunggone teko Pati jerene. Pati Kendal. Oh. Kok Pati? Mati ngono lho, Mbak, Pati. Iya, saka Pati. Jangan lupa sarapan dulu kok. Loh, pengalaman Mbak Rani iki guyune kaya es batu ah. Es batu kok iso kayak batu. Mbak Siti Masyaro nyimak karo setrika baju. Oke, Mbak Titin cantik. Halo semua. Aku setuju Mas Andro loh. Iya sih. Setuju apa nih? Mak Rani tompo jirine. Cocok ki Mak Rani wis pinter dalam segala hal. Cocok jadi Mak Epean Mas Andro loh. Piye ta iki? OTW njaluk sayur asem. Ayo Rene Rene, sayur asem. Rene. Hei. Sehat selalu Mbak Rehan Azura. Woi, sayur asem sudah masak. Silakan kalian datang ke sini, kita makan bersama. Kita makan bersama. Nasi sudah matang, sambal sedang dilelek-ulek. Tempene gak enek, kowe gak tuku tempe. Oh iya. Terus lawe opo lek gak jubelas. Lali, dalang mau isuk ke Samsipo ngomong arep tuku tempe. Gak jubelas ini Gak kopinya. jelas iki. Gara-gara Ahok, mikir Ahok. Lah aku Hei, kok turu Lek? aku moro nang Samsipo ki mau arep tuku tempe lho padahal. Ternyata tempenya tidak terbeli, guys. Lali ratu. Wes, pokoknya sayur asem kita sudah menunggu kalian di sini. Sayur asem peyek. Sayur asem peyek terus apa meneh? Kering. Iki enek jamu ya, Ran, enak. Moh. Radoyan nang. Ah, gayamu. Jadi kita tunggu teman-teman semuanya ya, kita makan Radoyan. bersama. Pahit. Sayur asem. Sayur asem, guys. Sayurnya kalau bikin sayur asem itu gampang. Bikin sayur apa aja dibiarkan 3 hari jadi asem. Itu sayur bosok. Lapo bojoku peringisan ya. Tambah turu kowe, Lah kok malah turu ya. Malah turu di kancane. Piye Sidok gak Ahok iki Sidok gak kok malah turu. Lah ya Ahok. Ya, sayur asem sekali lagi hari Minggu pagi. Masak Mbak Rani. Makanya teman-teman semuanya silahkan datang. Silakan datang ke sini. Kita notol bersama. Loh, kok dipateni gak iso iki piye? Oh. Alon-alon sing sabar. Lah iya. Sambelnya sudah diulek dan kita akan wahing-wahing. Kipasnya durupno Lek, Wes. dhuwur. Wes. Bisi. Nah. Wes. Hesing! Wes. Wong urupno ora iso.
Nah, teman-teman sampai wahing-wahing ya. Ini gara-gara sambelnya. Ini bukan hoak loh ya. Ini ada beneran sambelnya. Ada beneran sambelnya. Jadi silahkan datang. Siapapun kalian yang nonton silahkan datang. Kok wingi sing joget-joget wong lanang nang kene kae kok kaya aku ora nang Samsipo ki mau? Apa uduk? Duk. Iku nang Australia kok. Hah? Wong Australia. Masa? Lah kok Iya. aku ora nang Samsipo kok kaya ih wong iki nang Iku wong KF iki. Australia ngawur. Masa? Oh. Gak main-main koncoku wong Australia. Lagi dolan rene. Iya. Oh. Jenenge Om Yudi. Buat teman-teman semuanya, selamat berhari Minggu. Kami menunggu kalian di sini dengan sayur asem dan sambal terasi. Makanya silahkan merapat. Sambel bawang guys, sambel terasi. Sambal bawang kita sudah siapkan. Silahkan, monggo gratis, gak pakai bayar. Paling ya korah-korah. Nyapu ngepel nggak dispray. Gak usah iku engko nek awakmu lunga ae ganti. Nah, jadi kayak gitu teman-teman semuanya. Jadi kuncinya mbok wen orani ya, Wian. Iya no. Hah? Apa? Duplikat. Duplikat. Kuping pejamur iki. Jadi seperti itu ya teman-teman semuanya. Yang jelas pagi hari ini selamat berlibur. Happy. Dan mantap sambele. Exit piro Mas Andro? Exit C. Exit C. Mbak Rehan tak tunggu lo ya. Sampai awas lo kau-kaucan. Mbak Siti Maisaro. Aja mek takut Monggo tok, merapat Rene. Mbak Siti Maisaro. Nah, ini Mbak Rani sudah menyiapkan sampai bojoku wahing-wahing. Ya alah kok ora tuku tempe ya. Hmm. Enek nganu apa ora? Bakwan. Enek bakwan nang ngono. Nek bawan kok bis tok. Bakwan. Terus eksice menggok nang ndi? Menggok ngiwo, Mbak. Oh, lah iki nek gorengan, Bro. Sampeyan telepon Mbak nek sampai eksice. Nanti Iki kita pada gorengan pandu to iki. ke... Ya apa iki gorengan? Heeh. Gorengan nih. Jadi ada bakwannya tapi nggak banyak. Silakan ke sini. Nger. Mbak Novi, nger sayang jauh Mas, dek cedek tak parani. Loh. Kene iki cedek Mbak, timbangannya Trenggalek. Timbangannya Jogja kok iso Mbak Novi lho. Cedek Mbak kene iki kos BB numpak MTR satset wis nyampe. Oh. Ngono lho Mbak. Silakan. Satu-satu teko, Lek. Mau Kok ngumpan sinyalnya mampir mau ora. nyer-munyer iki, Bu, ya? teko. Sinyalnya kok mau nyer-munyer iki HP-mu iki. Ora enek nganu wifi paling. Kene kok ora enek wifi lho kok iso no. Wifi 1000 Mbps kok Lah iya. ngisin-ngisini. YouTuber ora enek internete. HP-mu Buyan gak Siapa jelas ngerti? iki. YouTuber ngirit. Liburku Sabtu Mas, leala libur Sabtu sampean Rezekine ditotol ayam. Gak sido le rezeki, Mbak. Ora rezeki ya. Rezeki Jadi buat teman-teman semuanya, sekali lagi di Minggu pagi kita mengajak kalian makan sayur asem bersama. Karena minggu depan kita sudah flying to the moon. flying to the moon. Kita mau honeymoon di Wonojoyo. Buat teman-teman semuanya, sekali lagi selamat berlibur ya. Jaga kesehatan. Wonojoyo Simpang 5. Jaga kesehatan dan sekali lagi Semangat. kondisikan mental kalian baik-baik saja. Kalau nggak baik-baik saja bahaya nanti. Stres. Oke, wes Buyan. Wih, operator. Wes mari. Buat teman-teman semuanya, terima kasih yang sudah hadir, yang sudah komen. Semoga kalian selalu sehat, diberkahi kebahagiaan, dan terus berjuang mencapai Cita-cita. cita-cita dan masa depan kalian. Salam dari saya.
wong ganteng sak donya. Tek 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 tek. See you. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.